Pilih cing awas Mbak Yu. Jampi inggih menika nami kagem obat tradisional saking Indonesia. Saat menika ugi dipuntepang kalian nami herbal. Jampi dipundamel saking bahan alami, saged saking tumbuhan kados rimpang utawi oyot, ron-ronan lan woh-wohan. Jampi biasanipun kraos pahit, dadosipun saged dipuntambahi madu, kersanipun raosipun langkung legi. Wonten ugi jampi ingkang dipun unjuk kalian anggur. Kajawi dados pangirang raos pahit, anggur ugi saged damel badan kraos anget. Hayo, sinten ingkang remen ngunjuk jamu, menika kula tumbas kali hewu paitan, lan ugi pikantuk legen utawi tombo. Ampun kesupen denger rumiyin. Amin. Monggo Mimi. Pahit kawas Mbak Yu. Pahit, nanging kita dipun rasakan nggih. Alhamdulillah sama telas kamas Mbak Yu. Kalau tumpak legenipun rumian nggih. Nah, menika legenipun kamas Mbak Yu kangge tombo pahit kala wau. Monggo. Alhamdulillah sampun telas, sampun boten kraos pahit. Panci leres jamu menika pahit nanging kathah sangat manfaatipun. Matur sembah nuwun nggih sampun mersani, monggo ngunjuk jamu nggih. Kula gendok bunga salsabila alias bungi si miliki tinyuan pamit. Dadah bye bye.